Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dzinu. Innal ladzina yasta'dzinunaka ulaika alladzina yu'minuna billahi wa rasulihi. Fa idza sta'dzanuka li ba'di sya'nihim fa'dzal liman syi'ta minhum wastaghfir lahumullah. Innallaha ghafurur rahim. Innamal mu'minuna angin pesine utawa wong mukmin sing tenanan, sing sejati, sing sempurna. Wong mukmin tenanan iku alladzina wong akeh amanu kang iman sapa alladzina billahi klan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wa idza kanu lan nalikane ana sapa al mukminun ma'ahu sertane rasul, ai rasul tegese sertane rasul. Ketika orang mukmin bersama rasul ala amrin ing atase perkara jami'in kang bebarengan. Cara sakniki urusan bersama ka khutbatul Jum'ati kaya dene khutbah Jum'ah. Lam yadzabu mongko ora padha bubaran sapa alladzina amanu. Ora ninggalno nabi dhewean li urudi uzrin krana anyar tekane uzur, anyar tekane barang sing dadi uzur lahum kedhe mukminin. Hatta yastadzinu sehingga njaluk izin sapa al mukminun hu ing nabi. Innal ladzina sa'tamna wong akeh stadziruna kang njaluk izin sapa ladzina ka ing sira Muhammad ulaika. Utahe mengkono-mengkono ladzina iku alladzina wong akeh yu'minuna kang padha iman sapa ladzina billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Fa idza stadzanu mengko nalikane njaluk izin sapa alladzina amanu ka ing sira li ba'di sya'nihim. Kedue sebagian urusane alladzina amanu amrihim tegese urusane alladzina amanu. Fa'dzan mongko ngake izin sira Muhammad liman maring wong. Fa'dzan mongko maringi izino sira Muhammad liman maring wong syi'ta kang karep sira Muhammad minhum saking alladzina amanu. Kowe berhak ngeke izin bil insirafi kelawan wong iku bubaran. Wastaghfir lan jaluk sepura sira Muhammad lahum kedue alladzina amanu. Allah ing Allah. Inna wa sa'tamna Allah ghafurun dat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welase. La taj'alu aja gawe sira doa rasuli ing nyeluk ning rasul benakum antarane sira kabeh. Aja mbok gawe kadua ibadikum kaya oleh nyeluk sebagian sira kabeh, manggil sebagian sira kabeh ba'dun sebagian. Kowe nak komunikasi mbek nabi utawa nimbali nabi aja kaya nyeluk antar kanca. Bi antakulu gambare arep ento ngucap sira kabeh ya Muhammad duhe Muhammad. Bal qulu balik ngucap sira kabeh ya Nabi Allah ya Rasulullah. Oleh ngucap filinen ing dalem alus wa tawadhu'in lan sopan santun. Wa khafdi sautin lan lone swara. Qad alamun teman-teman pirsa sapa Allahu Allah alladzina wong akeh tasallaluna kang padha bubaran sapa ladina. Mingkum saing sira kabeh oleh bubaran liwatan hale sembunyi-sembunyi. Sembunyi tanpa pamit jenenge liwat. Ya khrujuna tekse metu sapa ngakeh minal masjid sange masjid. Fil khutbati ing dalam khutbah min ghairi istidzanin kelan tanpa pamit khafiyatan tur hale samar mustatirina tur hale tutupan kabeh gawe tutup biseen kelan perkara waqat tutekot li tahqiqi krana makna tahqiq kejadian iku tenan maksudnya fal yahdar mongko wedya sapa alladzina wong akeh fal yahdar mongko wedya sapa alladzina wong akeh yukhalifuna kang nentang sapa alladzina nentang an amrihi saking aturane nabi utawa perintahe nabi. Amrillahi tegese perintah Allah au rasulihi utusane Allah. Au rasulihi utawa utusane Allah. Wedya antusiba yen to mekenani ing alladzina, antusiba yen to mekenani hum ing alladzina apa fitnatun. Apa fitnah? Manane fitnah bala tegese prahara atau coba utawa azab au yusibahu. Utawa mekenani hum ing alladzina apa adabun siksa alimun kang larakno fil akhirati ing dalem akhirat. Ala ilingo innalillahi sak temene iku kagungane Allah sarasan maute apa wae fis samawati kang dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Milkan apane kepemilikane. Kabeh sing ning donya kuwi Allah wa khalqan lan yo ciptaane, yo kabeh digawe Allah wa abidan lan kabeh iku dadi budake Allah. Qad ya'lamun teman-teman pirsa sapa wa ta'ala ma ing perkara antum kang te sira kabeh ayuhal mukallafun he wong-wong sing mukallaf alaihi ing atase. Minal imani sang iman wan nifaqi lan munafik. Wa yauma yurja'una ilaihi wa ya'lamu lan pirsa sapa Allah taala yauma yurja'una ing dalem dinane den balekna sapa wong akeh ilaihi maring Allah. Fihi tetep ing dalem dawuh yurja'una ilaihi iltifatun tai iltifat utai pindah anil khitabi saking aturan khitab, maksudnya saking makalah atau siyakul kalam sing kudune khitab. Ay mata yakunu tegese Allah pirsa kapan terjadi dinane yauma yurja'una ilaihi fayunabbi'uhum. Mongko nyritakno sapa wa taala ing wong akeh fi ing dalem ma. Bima klan perkara amilu kang padha nglakoni sapa wong akeh minal khairi saking kaapian wa syarilan keelean. Wa wa ta'ala bi kulli shay'in klan saben-saben perkara min amalihim saking amale kabeh wa ghairi halan yani amal alimun udat sing pirsa, alimun udat sing pirsa. Terus niki kula terangaken nggih, terus sing jadi perdebatane ulama usul fikih nggih, sing dadi perdebatane ulama usul fikih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan ndak punya waris sih. Mboten gadah waris dengan arti enggak ada orang yang sepersis Nabi. Sebab niku Nabi itu enggak akan tersamakan gitu, atau disamai siapapun setelah Kanjeng Nabi. Misalnya khutbah Jum'ah gitu, khutbah Jum'ah itu mendengarkan khutbah Jum'ah itu nak nganti ono sing bubar niku dikritik tenan mbek Pangeran. Dadi Nabi pas khutbah mbok tinggal mire utawa senajan to ono uzur, nek ono uzur iki kudu pamit. Ya kula critani guys, pokoke Nabi niku pas khutbah terus wonten tiyang misalnya kudu teng toilet napa teng WC. Niku riyen carane maju. Maju sampai Nabi mirsani nak engko terus ngekeki kode, mboten ngomong maksudnya ngekeki kode. Nak Nabi ku pirsa nggih ento, mpun terus moro jeding napa moro WC. Pokoke maju iku nunjukno nak ndekne pamit nggih. Maju iku nunjukno nak ndekne napa? Pamit, tapi ora usah matur. Nah, kemudian yang menjadi perdebatan ulama itu apa selain Nabi misalnya ulama misalnya itu seperti Nabi. Nah, itu ulama berdebat ndak akan seperti Nabi. Sebab niku meskipun rata-rata ulama ngendikan adzan mbek dadi imam niku afdol di. Muadzin mbek imam. Nah, cara keyakinane jenengan niku muadzin mbek imam niku afdol di. Apik endi? Apik muadzin kan? Dados imam iku wis ana kerene, ana gaya. Pemenang imam Jumat gendani wong akeh tekane terlambat miyak wong kan gaya. Lah lucune cara fikih niku sunat. Mulane kula hukum fikih sing nganti ra cocok nganti mati ngene. Dadi nak cara fikih niku imam kesunatan teko nguri terus tekane nguri miyak napa? Wong. Dadi macem ngono. Iku ono kok hukum ngono iku. Nggih, hukum resmine fikih niku imam kesunatan teko nguri apa ngarep? Imam lho. Nguri. Jare alasane nak teko ning awal suwe-suwe wibawane ilang. Anjen terakhir ra wibawa. Wong ra wibawa cek teko ngarep cek guri ya pancet. Iku nak cara fikih, iku imam iku kesunatan teko guri terus miyak wong aja ketok suwi-suwi terus ngamuk, maksudnya khutbah terus ngamuk niku macem ngono maksudnya. Iku ora cocok. Nah, itu dalam pendapat sebagian fuqaha itu mengkritik afdol imam. Alasannya Rasulullah itu enggak pernah adzan tapi imam. Jadi kamane muadzin mau niru Bilal, nah imam niru Kanjeng Nabi. Jari-jari sebagian fuqaha. Untungnya pendapat itu dianggap lemah. Dianggap ulama yang kurang terpelajar, yang tetap afdol adzan. Alasannya Nabi ora kena ditiru. Jamaah rungokno tenan nggih. Jamaah iku muk fardhu kifayah utawa sunat muakkadah. Pokoke ulama iku antarane jamaah iku sunat muakkadah utawa fardhu napa? Iku nak nganti sing adzan Kanjeng Nabi iku dadi fardhu ain. Mulane wong top ku dipenging adzan. Engko sing ora wajib-wajib dadi wajib. Mulane Nabi ku dipenging adzan mbek Pangeran. Perkara Nabi sing adzan jamaah fardhu ain. Mosok diundang Nabi ditinggal turu. Nah, tapi nek sing ngundang Bilal lah wong turu lah wong Bilal wae. Dadi ono ulama oleh mikir ngono. Dadi mulane ulama ora usah GR, kowe ora nabi. Dadi nek nyentuk santri ora teko trimo aku wae. Dadi sing ngono iku dadi wong iku kudu sadar. Senengane kok madakno awake mbek nabi. Kulo niku ora seneng. Dalam hal ini jen kula ora seneng wong madakno nabi. Perkarane kadang kurang ajar tenan. Kula sering roh keluhane kiai, wong gak ngregani kiai. Tak undang ora teko. Tapi biasa Gus, jenenge kiai musuhe akeh. Dhisik nabi dimusuhi akeh koyo Abu Jahal. Sawangane dekne Kanjeng Nabi sing musuhi dekne Abu Jahal. Lah kan. Iya. Jangan-jangan dekne sing salah. Dekne sing Abu Jahal, sing musuhi sing Kanjeng Nabi ya, itu kan. Jadi wong iku madakno Nabi yo kira-kira. Kadang wong kan sering kan, misalnya kita ngalami sesuatu dengan tonggo biasa, kiai digedingi wong koyo zaman Kanjeng Nabi. Ya Nabi digedingi Abu Jahal, Abu Lahab. Yo Nabi ku mesti bener, sing gedeng mesti salah. Masalah kowe kadang digedingi ya mergo medhit tenan. Kowe dadi kiai yo medhit tenan, otoriter tenan, kakean tingkah tenan. Umat ora kok berleren, Ahad jak ngaji, Senin jak ngaji. Kowe nganggur ngaji terus ora apa-apa lah wong-wong. Mulane kula bolak-balik fatwa, kesunatane kiai ngaji arang-arang. Dekne ngaji semangat perkarane kiai, lah umat. Saiki nek diwalik, dekne tukang ngrungokno apa gelem ngaji? Paham ya? Misalnya Ruhin kiai, Senin jam 09.00 ngaji, jam Selasa awan ngaji, Rebo ngaji. Terus wong do ngelemah ki Ruhin sregep ngaji. Yen dekne nganggur, pegawai bank yo ora, PNS yo ora. Dagang ning pasar. Ora, bareng ngaji jam 09.00 sing teko sithik. Ngamuk. Jak apik ora gelem. Sing bener iso wae cara Allah diwalik. Kiai jeng ngajak wong nganggur. Wae wong ngaji dijak, wae wong kerja dijak ngaji. Lah nek ulama tenan mesti rapati seneng ngaji awan-awan. Perkarane wae jam nopo? Kerja. Nek ulama tenan. Ya paling sawulan pisan. Dadi kowe ora mesti bener. Ya bener kowe suasanane ngaji, tapi ora mesti bener. Kulo gadah dalil, bukti kalau teori saya benar, saya pastikan benar. Meskipun ulama lain boleh menentang pendapat saya. Nabi itu nanti ini kulo contohkan beberapa hadis sahih. Mu'ad bin Jabal, ini hadis sahih. Mu'ad bin Jabal itu nak bar makmum Nabi sholat asar, niku mulai. Fa amma masjida qaumih, dados salat i'adah itu salat tertua di dunia Islam. Salat dibaleni, kados kula riyen nate salat i'adah itu hampir 4 tahun. Dados angger bar salat ngimami riyen-riyen kula zaman teng pondok niku riyen kadang-kadang ngimami teng kos kula terus makmum Mbah Mun. Sakniki lah kula sering i'adah badhe salat mek kangkang ngimami bojo kula, kadang ngimami anak kula. Dados urung ana nggih, Mu'ad bin Jabal niku badhe makmum Kanjeng Nabi terus pulang. Pulang terus fa amma masjida qaumih, terus di kampungnya beliau jadi napa? Imam. Berarti kan salatnya salat napa? Ya ada. Salat ada iku oleh senajan to asar, mergo ana sebab. Ya dadi salat bar asar kan gak oleh nggih, kecuali ana sebab. Nah, termasuk sebab kuwi ada. Iku ya iku mau Mu'ad makmum Kanjeng Nabi badan iku pulang asar, padahal salatnya salat asar, pulang ngimami napa? Kaume. Begitu juga maghrib. Lah banyak yang sholat makmum Mu'ad itu wong sing ontane ditinggal ning Tegal, ning gone alas lah, dingon. Ya ana sing kesusu badhe urusan, badhe urusan. Nah, Mu'ad iku macane Quran suwi. Niki cerita betapa kiai ngukumi orang tuh kadang salah. Walhasil saking suwene Mu'ad ku ana tiyang sing mufarokoh, diada tinggal Mu'ad ijek salat dibalap dhewe. Dadi misale kono maca surat Baqarah diselip di Baqarah dilawan Kulhu ngoten nggih pokoke. Lha mboten iki tenan nih, Baqarah dilawan napa? Kulhu kan otomatis keselip kan? Keselip terus selesai. Ya si Mu'ad ini, sahabat Mu'ad ini pede sekali. Sampai beliau ngendikan, "Apa kamu lihat apa yang dilakukan orang munafik itu?" Mengomentari si Arabi tadi itu munafik karena dia sholat sama saya terus bubar sebelum saya selesai. Itu munafik. Ya, orang Arab kalau ngukumi kan nggak basa-basi, munafik. Apa wong Jawa, nak ra cocok mau muni gendo, kurang ajar, wong ora jelas. Mulane aja kaget wong Wahabi. Orang Arab tuh memang nggak cukup referensi dengan istilah-istilah. Jadi misalnya ra cocok wong ya musyrik, kafir, munafik. Nah, wong Jawa kan gak. Misalnya ra cocok ambek wong sing ngomong bajingan, wong kok ora cocok rondok sedengan ora jelas. Terus misalnya ra cocok meneh, ah, wong nganggur. Pokoknya ora pak ngindari bahasa-bahasa sing ekstrim. Itu munafik dari Mu'ad. Walhasil terus lapor Nabi. Orang Bedui tadi lapor Nabi, Mu'ad dipanggil. Itu kata Imam Bukhari, Nabi itu tidak pernah semarah itu. Mu'ad dimaki-maki mbek Nabi, dimarahi. "Afattanun anta ya Mu'ad, afattanun anta ya Mu'ad," sampai tiga kali. "Afattanun anta ya Mu'ad, kowe ku tukang fitnah, kowe ku tukang rusak agama. Inna minkum munaffirin." Jadi. Di antara kalian ngajak agama tapi dadekno wong mlayu sangka agama. Yaiku mergo nak salat kesuwen. Kowe nak salat iku maca sabbihisma aja kesuwen. Kowe nak kesuwen wong ora seneng salat. Ya itu akhirnya kiai-kiai kata sing salat cepet. Nah, iku ya ana dalile dadi salat cepet iku. Paham ya? Jadi salat cepet itu hadise sahih. Dadi mulane ngono ki salat kok kesuwen. Lah nak salate wae kon cepet, berarti ora usah paket wiridan. Apa artinya salat cepet nak bar iku? Wiridan. Akhirnya akeh kiai ngalim gak wiridan. Bar iku sesuk ana sing niru ora ngalim, ora usah wiridan. Nah, semua iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ana ceritane, kabeh ana asal usul. Iki aja niru aku, goblok niru. Tapi aku ora usah niru kowe, goblok pisan ya. Dadi pokoke. Lho niku hadis sahih, inna minkum munaffirin. Akhirnya Mu'adz itu sampai berharap aku nganti kepengen Islam saat ini. Sedurunge ra Islam maksudnya lagi iki aku rasane dimaki-maki Nabi sampai begitu. Artinya ngeten nggih. Ketika Mu'adz mi Arabi salah, ternyata yang salah Mu'adz. Jangan-jangan kalau kita ngaji Senin wae wong ngantor, wong kerja, wong macam-macam jam 09 awan, masyarakat ra gelem ngaji, Allah bener sing ra gelem ngaji karena ini ada syariat pengangguran masal. Kowe ra iso ngomentari wong kok dijak ngaji. Cara Nabi jek sugeng, mungkin kita yang disalahkan karena munafirin wae wong golek dhuwit kok dijak ngaji. Lho wong salat luwih apik timbang salat mbek ngaji apik endi? Mbek salat mesti bener wong imaduddin cok. Salat fardu. Nah, mulane kiai alim itu ngindari ngaji jam kerja. Terus nak ra teko ora usah ditakokno. Sing ra teko ya be, sing teko ya be, sing ra teko ya be yang dianggap di urusan. Lho tenan nggih, kula mek ngaji teng mriki suatu saat kok Mustofa ra ngaji, mboten ngarah kula takokno sebabe napa mboten. Misalnya sebabnya gedeng kula ya sah, gedeng kula ora murtad. Gedeng Nabi kan murtad, nah gedeng kula mboten murtad. Misalnya sebabnya wedi bojo ya wajar. Ayo, sebabnya lara sok ben tuwa ya wajar. Misalnya saiki ora seneng jenengan Gus ya wajar. Wong al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir apa hadis. Ya normal kabeh. Apa yang tidak normal di dunia ini? Terus hadis kedua yang diceritakan kalau ini tidak mutawatir. Suatu saat Nabi ngaji tenan mulang teng teras masjid. Ya Nabi Muhammad niku mboten nrimo kiai Nabi. Nabi tenan. Teng teras masjid mucal. Pas tengah-tengah mucal ada seorang pemuda cuek. Nggawa pacul Nabi diliwati. Enggak melok ngaji Mas. Terus ada sahabat yang ekstrim ngomentari, sial betul pemuda itu, ada Rasulullah ngaji, dia lewat saja nggak berhenti ngaji. Celaka dia itu. Nabi dengar si pemuda tadi dikomentari sahabat yang ngaji, kata Nabi la taqulu hakadza, kamu jangan komentar demikian. Dia itu bisa saja kerja untuk iffah supaya tidak minta-minta orang, itu sunnah saya. Atau kerja untuk keluarganya, untuk ibunya itu juga sunnah saya. Dan Allah mencintai orang mukmin yang kerja. Faham ya maksud? Artinya Nabi malah membenarkan pemuda itu yang cuek tidak nopo ngaji. Nah, semenjak itu sahabat juga saling kritik. Lah ini peringatan nggak kiai-kiai sing ngaji awan-awan jam kerja. Wong Nabi mawon ngaji sahabat do liwat tenang ditinggal kerja dada. Iku nabi tenan. Kowe trimo kiai. Mana kula sering guyon anak aku kiai paling sukses. Lah kok saged, Gus? Gus sing ngaji tak alem apik, sing ora ngaji ya tak alem apik. Wonten kiai ku nek ana jamaah ra ngaji ngamuk-ngamuk, marine tak kandhani kula. Tak kandhani sing ra ngaji ku luwih bener timbang sing ngaji. Kok saged, Gus? Lah iya kowe ngaji ngongkon wong kon apikan mbek anake, apikan mbek ibuke. Lah sing saiki sing ra ngaji lagi ngemong anake, dadi wis nglakoni. Nak sing ngaji lagi ngrungokno. Akhirnya dia mikir, waduh, kok ngono lho Gus? Lah iya sing ra tekone pengajian niku saiki sedang mengaplikasikan ilmune. Lah sing teko iku wong nganggur muk ngrungokno. Dadi luwih dhuwur sing ora teko terus. Lah kowe nak ngaji kan mulang, wong kudu ambek anak sayang. Lah saiki sing ra ngaji udah ngejak anake bakso. Berarti wis ngaplikasekno ngaji. Kok ngono lho Gus? Lho tak latih legowo malah. Dadi kiai sing legowo, paham ya? Sing dadi kiai sing napa? Legowo. Lah yang dianteni Islam tuh maksiat, kecuali sing ora ngaji krana demenan utawa main oplosan, iku ora bener. Lah iku ora sing dianteni Islam napa mana mung napa maksiat. Eling-eling wa dzaru zahiral itsmi wa batina. Jadi Mulane jadi perdebatan ulama usul fikih, apa kita kayak Nabi apa ndak? Kalau dalam banyak hal ya ndak, karena kalau Nabi itu, meskipun ulama warasatul anbiya, kalau Nabi itu spesial, orang yang menentang itu menjadi murtad. Kalau nentang ulama atau kiai, jangan-jangan kiainya yang salah karena bikin pengajian di jam yang tidak tepat. Seperti Mu'adz tadi, dia ngimami dengan cara yang tidak tepat. Yes, kita cocok ra cocok hukum iki udah diomongno. Nggih, kula sering diprotes kiai-kiai ngono, mari wong wani kiai, Gus. Yo ora usah perhitungan ngono, kiai kok ora ikhlas, ora usah perhitungan. Pokoke hukum diterangno, ora usah kakean apa? Perhitungan. Kula dereng nate terawih Ramadan 36 nganti sakniki. Tapi aja tiru. Nggih mboten ndelik, nggih biasa. Nggih tangga-tangga nggih ngerti kula sering ra tarawih. Tapi wong gak yakin, wong yakin Gus Baha ora krana gedeng tarawih. Mesti pisan pindho, Pak. Iku wis sunahe para nabi, para ulama dhisik, aja sampe tarawih iku full, mari kok darani wajib. Jadi mesti ana bolonge kula loro telu. Tapi kena niru getun Ramadan pisan wae kok bolong telu. Lah ya kodok itu terawih dhewean mbek Pangeran jam 3 bengi atau jam 4. Tapi yo kudu ulama, ulama kuwi mergo ngoten niku, ulama iku nggawa umat kathah. Banyak satpam sing gak iso terawih mergo tugas, banyak orang yang mergo adol bakso ra iso terawih, ana kernet ra iso terawih. Banyak umat Islam sing kepengin terawih ra iso terawih. Nak nganti ulama kabeh majibno terawih, Ramadan pisan ora terawih, buangkune Islam apa? 1000 tahun pisan. Lho, sing kepengin traweh ra iso traweh ku pirang-pirang. Iku nak nganti dadi konsensus elek, separuh Islam mbok hukumi. Mbok hukumi napa? Elek. Iku sirine kena napa Nabi namung traweh hari ke-6, semenjak iku terus boten traweh, salat teng dalem. Tapi Umar ngerti nak Nabi ning dalem mau menghindari diwajibno. Mulane Umar tetep traweh jalan terus. Jadi Nabi leren, sahabate terus. Lah zaman dhisik biasa, saiki geger. Kok ora seragam, gak ada standarnya. Bangunnya Nabi PNS tapi. Ulama karepe saiki kabeh di PNS no, kabeh ku ono napa? Standar BAM. Kabeh riwayat hadis sahih sepakat Nabi sholat pas Ramadan hanya hari ke-6, baru itu ndelik. Terus Sayyidah Aisyah ngomentari, sesungguhnya Rasulullah itu mencintai amal itu, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap fardu, dianggap wajib. Paham sih kalau maksudnya? Terus ini peringatan ki kula jenengan, aja geman gawe ukuran pribadi. Nggih gawe ukuran apa? Pribadi. Mulane dawuh Hikam, wong iku ngukumi iku mergo keliru nafsune. Mulane cara Hikam, kowe tumuk kitab Hikam ngritik wong medhit, mboten enten. Sak huruf ora tau wong medhit disalahno ning Hikam. Mergo cara ilmu tasawuf medhit iku ora ono. Sing ono iku tomak. Kowe iso ngukumi medhit wong sing ora tomak. Misale kula mbek Ruhin gak tomak blas, terus Ruhin gak ngekeki kula, ora tak hukumi medhit. Mergo kula ora duwe tomak. Dadi kowe ngukumi wong liya medhit iku ngenteni kowe ngukumi tomak. Berhubung tomak kecewa darani medhit. Nah, kira ada kepentingan kan? Ora bocah wayu mlete sombong. Kowe ora kepentingan seneng kan gak darani sombong. Barang kowe kepengin untuk perhatian ra nakoki kowe, wah sombong, roh aku ora takok. Lah nek kira kepentingan, kowe wong ayu-ayu ning Jakarta kira kenal lalu lalang liwat ra takok kan gak masalah. Karena Anda tidak punya kepentingan. Mulane cara tasawuf sing ngerusak hukum itu nafsu, termasuk ngukumi wong liya medhit ya mergo duwe nafsu. Toma, ana cah ayu mbok arani sombong, mergo mbok lamar ra gelem terus kowe darani sombong. Padahal cara Pangeran bener cah ayu iku untuk kowe musibah kan. Itu kan. Nah, begitu juga kiai. Sebetulnya kiai iso mlebu swarga mau santri sitok. Mulang santri sitok ikhlas swarga, ngimami jamaah sitok swarga ikhlas. Terus duwe tomak. Tak rewangi awan-awan moro masjid, jebule makmumku mau telu. Ya iku malaikat yo janggal, wong 13 dadekno swarga kok butuh telung sof. Akhirnya uring-uringan kan. Desa kene yo apa ora makmur masjid, neraka kabeh. Yo kiyaine neraka pisan, wong barang ra wajib kok diwajib-wajibno. Wis keben ora jamaah Allah. Wong trimo fardu kifayah. Pokoke ana loro telu ngrameni masjid bengak-bengok ning speaker wis apik. Pokoke ana siare. Mulane Abul Qasim Al Junaidi ditakoki wonten tiyang tengah-tengah kerja. Nak jamaah diamuk majikane, nak ra jamaah kehilangan fadilah jamaah. Jare Abul Qasim Al Junaidi, sholat munfaridan, salat dhewean nek sementing iso nafakoi bojone. Ketika ditanya, bukankah jamaah itu fardu kifayah gini-gini? Ojo sampai gara-gara jamaah kehilangan nafkah engkau wong nyalahno salat. Orang bisa dibalik kan. Jangan sampai sholat itu jadi tersangka. Nah, misalnya kira iso mergawe pas ngedaro roti, mbok mergawe gara-gara jamaah ra iso kerja, terus bojomu ngamuk, gara-gara jamaah. Jadi jamaah tersangka kan. Jadi kita ini bisa dibolak-balik. Apik nyelametno jamaah apa nyelametno pekerjaan? Ya pekerjaan. Ya tapi ngono iku ora usah dadi hukum, nek dadi hukum kok wong kerja kabeh ora jamaah. Nah, tapi nak jamaah kabeh ora kerja, semua wong lelaki penganggur dalihe, "Maaf Dek ya, ini demi syariat Islam sehingga saya tidak perlu." Yo repot. Lah iku pentingnya ulama. Ulama itu yang tahu betul ahwalu Rasulillah, anwa'u tahawuli Rasulillah. Jadi kabeh sing dadi variasine perilakune Nabi ku dia tahu, punya memori. Masyhur kan Nabi ngendikan, "Aku sholat asik." Dawe Nabi, "Aku masuk sholat terus asik. Kepengen fa'utiluha, aku kepengen dawakno sholat. Fa'asma'u buka as-sobi, terus saya mendengar nangise cah cilik. Fa'atajawwazu fi sholati, terus sholatku tak cepetno. Mergo aku saake nak sebagian makmume itu ibunya anak kecil itu." Terus Nabi gawe kaidah idza amma ahadukum falyukhaffif. Wong nak dadi imam salat kudu cepet. Fa inna fihim ad-dhaif wa dzal hajat. Karena di antara mereka ada orang lemah wa dzal hajat yang punya urusan. Misalnya supir bis leren kepengen makmum mergo ana jamaah, imame wengkek macane suwi. Penumpangnya ora misuh. Misuh. Wah kada. Jadi soal wis pokoke ngadil kula lah, pokoke nak hukum ora iso sampe individu. Lah nak kepengen salat khusyuk dhewean sing suwi ya dhewean ning omah. Ekspresekno ning salat sunat iku nek ape salat sunat ya jam 10 bengi nganti subuh sak karep-karepmu. Ternyata tenan kan, pas dhewean ra kelar suwi, pas makmum akeh suwi. Mulane kaya imam-imam Malaysia sering digojlok ambek imam Indonesia. Termasuk imam-imam yang masjid-masjid gede sing gaji. Mandek man ke sholat terus. Jadi per sholat itu nilainya sekitar kalau diuangkan tuh 500 ribu. Pokoknya satu bulan itu imam masjid di Malaysia itu gajinya 50 juta. Terus nak sing tukang adzan ku piro? Terus sekarang ketemu kiai Indonesia digojlok, mandek man ke sholat terus. Perkara tiap sholat itu digaji. Ora malah repot kena nganti Pangeran pirsa sholatem iku perkara digaji utawa Allah pirsa sholatem perkara makmume akeh. Nek rapati akeh makmum ora pati salat. Dan iki bedane nabi mbek liyane nabi. Dadi eling-eling nggih. Nak nabi ku mesti bener ya. Mulane sing nentang mesti salah. Tapi nak kita sekalipun kiai ulama ana kemungkinan kita yang salah. Buktine kaya kasusnya Mu'ad tadi, yang disalahno malah sinten? Mu'ad. Terus kalau terus wau sahabat sing cuek ambek Nabi pas ngaji, sing disalahno Nabi justru sing ngomentari elek. Nabi membela pemuda itu. Lan eling-eling itu terus syariat Islam niku pokoknya gampang ya. Basyiru wala tu'assiru, napa basyiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Jadi pokoknya syariat Islam sing gampang, sing ora dadekno wong bosen. Sing nyenengno, sing ora dadekno wong gething. Wis pokoke gampang. Kados kiai-kiai alim-alim riyen. Salat kadang kancinge klambi urung bener wis takbir wis. Kadang-kadang ya kukur-kukur wis. Kadang sarongane ya urung bener wis napa? Takbir. Bareng konangan santri ini, "Mbah, wow jenengan salat ketok udele, Mbah." Udele lho, ora ngisore udel. Ya, saking ngalime spontan, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsadikum wala ila udlikum. Walakin yanzuru ila qulubikum. Allah ora ndelok klambi, ora ndelok pakaian, sing didelok iku ati. Adekne saking mangkle bela awake wala ila udlikum. Wong badune wis kadung ketok napa? Udel. Yang kuno nak salat tak parah. Kula riyen sering makmum kiai-kiai sing lugu-lugu ngoten, urung dikancingno ya takbir. Nak salat wis ora doyani, wis gak meyakinkan nek carane salat. Salate mboten napa? Meyakinkan. Ya tapi tiange ikhlas. Timbang sing meyakinkan tapi mboten napa? Ikhlas. Lah wong mboten delok penampilan tapi delok napa? Ikhlas. Pemene nak fasahe mergo order, oh semalah. Dieling-eling gitu. Terus kita niku kudu ngaji mbek ulama. Dadi ojo sampai barang ora wajib ku dianggap napa? Wajib. Mulane masyhur Imam Syafi'i nek ana salat jenazah kok sing teko akeh, ndekne ra teko. Angger takoki kok mboten teko, sing teko wis akeh. Nek wong ora teko, dekne teko. Wah, dekne pantangan ana barang ora wajib kok dikira napa? Wajib. Jadi iku tugase ulama. Kok nek mboten ngoten nggih sakit. Misale traweh, kabeh kiai ulama komentar betapa pentingnya traweh. Berapa saudara kita muslim sing ra iso traweh karena profesi pekerjaan? Dia satpam, takut majikan. Dia tukang jaga toko. Dan mereka menjaga toko macam-macam demi syariat Nabi, ora nyolong. Coba orang yang jaga toko itu kan ingin nafkahi keluarganya tanpa mencuri, tanpa tomak, tanpa minta-minta. Iku ajaran sapa? Kanjeng Nabi. Hanya karena gak terawih mbok komentari. Sak poso pisan nek gak terawih. Coba sekarang saya tanya, mencari kehalal itu wajib. Kabeh ulama ijma, tolabul halal itu wajib. Terawih mau sunnah. Makanya ulama harus punya nyali, kadang-kadang gak terawih. Tapi aja delik lho biasa. Tapi aja syariatno. Lah, nek kowe ora terawih berarti kowe ngaku ulama. Sombong berarti, Pak. Mulane terawih wae ben gak ngaku. Tapi ulama harus harus begitu. Kowe wani nglodangi sitok gak delik. Ya ayo, wae terawih malah rokokan ya, aja rokokan maksudnya, aku ben pantes ya. Ora usah terawih, tapi ora usah napa? Ya, tapi nak cara kula nggih niku wau nggih. Kalau itu terlalu ekstrim ya tetap terawih, tapi tunjukkan pada mereka yang sedang tidak terawih bahwa itu tidak apa-apa. Ya, bahwa itu tidak nopo apa-apa. Jadi wa ing niki hadis teng Muslim nggih, ngrungokno kita iki ngeten. Dawuh Sayyidah Aisyah, wa in kana Rasulullah la yuhibbul amal wa huwa yada'uhu makhafata ayyufradu alaihim. Saya bersaksi, kata Sayyidah Aisyah, Nabi itu sangat mencintai amal itu, tapi beliau harus meninggalkan karena takut dianggap wajib. Jadi Nabi pokoknya ngamal. Itu Nabi tersiksa betul. Kalau roh tenan gitu, tenggene riwayat ini, rungokno tenan gitu. Suatu saat Nabi itu masuk Ka'bah, nggih Ka'bah sing kondang, sing keramat nih. Masuk Ka'bah, beliau itu senang sekali masuk Ka'bah. Senang sekali, sangat senang habis haji karena lama sekali Ka'bah dikuasai orang musyrik. Terus ketika beliau menguasai Ka'bah, kunci diminta dari Utsman bin Thalhah Al-Hajabi itu. Diminta Ali, terus dibukakan. Terus Nabi asik sekali, happy, happy sekali beliau masuk Ka'bah, ditemani Bilal, terus sholat di depan Ka'bah, sholat di dalam Ka'bah. Corong Jawa kaul, saking kaulnya Nabi ku sholat di jero napa? Kita ceria gitu, kita asik. Tapi setelah keluar dari Ka'bah, Nabi kelihatan tersiksa, hazinan, kelihatan tersiksa sekali. Ya'luhul Ka'bah, kelihatan tersiksa, tersiksa sekali. Terus ditanya sama Aisyah, "Ya Rasulullah, saat tadi melihat engkau begitu ceria, begitu happy, mau masuk Ka'bah. Setelah keluar dari Ka'bah, kenapa engkau kecewa? Kenapa engkau kelihatan sedih?" "Ya Aisyah, saya ini getun, aku itu getun mau sholat mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nganggep iku sunat utawa penting, terus maksa mlebu Ka'bah rak repot. Piye iki jajal?" Mulane kabeh ulama akhirnya ada banyak ulama mengatakan mlebu Ka'bah gak sunat. Mergo Nabi getun. Lho ya ono ulama sebenarnya, ayo jajal. Ayo delok ning takbir-takbir kitab sing gede-gede, mlebu salat jero Ka'bah gak sunat mergo Nabi getun. Saya gitu kebanggaan pejabat-pejabat iso salat jero Ka'bah, tetep ae tangkep KPK. Kulo seneng ngoten niku ben gak melete. Musane mlebu Ka'bah mergo pejabat ae tetep mulai tangkep apa? Jadi jangan kira semua yang dilakukan Nabi itu terus Nabi menganggap itu syariat, karena Nabi itu tadi, Nabi itu kalau tidak wajib ya tidak wajib. Ini penting kula aturaken karena kita ini punya umat. Nyuwun sewu nggih, kula niku kiai, ya anake kiai, roh tenan. Wong tangga kula niku sing kerja teng Malaysia niku nggih kathah, kadang dadi buruh PRT, kadang seorang ibu-ibu buruh ning Hong Kong. Ape salate pamit ning Thailand terus colong-colongan. Banyak saudara kita sing ape salate colongan. Kula nu gadah santri, ibuke niku kerja teng Cina, ya ora rasane ngoreng babi. Nak esuk Ahad kon ngeterno anake teng gereja. Niku hasil kerjane dingge ngirimi anake mondok. Terus kayak ngukumi piye? Jajal wajibno traweh, wong salat fardhu nyolong kok mbok wajibno napa? Kowe ora roh rasane dadi kiai apa? Kiai debutan yang ngono iku nak fatwa iku ora roh rasane probleme napa umat. Nggih nak padha kula nganti nangis, "Gus, kula nu kerja teng Cina, kadang nggih goreng babi, kula nak Ahad kan ngeterno anake teng gereja. Tapi anak kula mondok teng jenengan. Niku hukume kula sepundi?" Piye ape mbok hukumi, mbok kon traweh? Iki kula jawabe nggih. Mumpun wae niku dilakoni donga sing ben wonten jalan keluar nggih. Hukume nggih mboten enten wong darurat. Wah, ini dilakoni riyen nganti ana jalan keluar. Nah, cara kula Abu Rizal Bakri tak akan kerja gen kula. Tapi misalnya kula Abu Rizal Bakri, kula ora iso mulang Quran, mulang hadis. Mergo sibuk musuhan mimpin Golkar. Nah, akhirnya kan gak ada pilihan. Kula nggih kula, Abu Rizal nggih Abu Rizal. Bahkan kula nate nangis gak ada santri niku. Ibu ini kerja teng Malaysia tukang cat. Nggih gelantungan teng tingkat. Tuh anaknya nggih nganti kasil ngalim. Anaknya mondok di Sidogiri, setelah itu di saya. Coba. Ayo nang kon traweh. Kowe semangat ngongkon traweh piye ke imame? Nggo ngarep terus miyak nggo guri macem wong ngenteni. Sedehem terus wong gak baris. Umah bangsa wong macem ku semangat, pancen bangsa wong macem iku ana watuk barang pe teko barang was. Gaya tok. Mulane kula seneng Imam Bukhari, wong alim alama nak salat ra tau ngimami, yang nang masjid Irak ku manggon pinggire soko terus makmum. Imam Bukhari mboten juara ngimami. Nggih iling-ilingan bahwa ulama itu udah harus gagah-gagahan dadi napa? Imam. Manggon awar soko. Bareng salat bar imame nyucup iku sapa? Hadza huwa sahibul Jami' al Bukhari, iki ngalim-ngalime wong sing di kitab Jami' Bukhari. Ya yes, ngoten tok. Baru gue mirip Imam Bukhari. Jadi riyen ulama itu menjaga keikhlasan sampai begitu. Saiki seneng diperhatekno wong ngenteni kuwabe terus dehem wong mire terus ngimami. Umat ini macam-macam. Paham gitu? Terus umat sing soleh-soleh sing saiki tahta qabdil kuffar, yang saiki di bawah rengkuhane wong kafir ku pirang pirang. Mulane wonten pertanyaan kula nate ditanya sama ketika sejarah Cheng Ho napa? Laksamana Cheng Ho sing tenggene Sampokong Semarang nih. Itu dulu ketika beliau di Cina, itu kan ada silsilah sampai Rasulullah yang ditulis di Masjid Sampokong. Ketika dia di Cina itu nggak memperlihatkan Islamnya sampai dia sampai jadi panglima. Andai kan dia memperlihatkan Islamnya, maka nggak akan punya karir militer. Walhasil ketika dia mendapat tugas ekspedisi itu membawa pasukan 80 berapa gitu, kapal besar itu. Terus dia ketika masuk Asia Tenggara, mulai masuk Indonesia niku ngetokno Islami. Semua pasukannya dipimpin ala Islam, dijak bangun masjid di Semarang, di Surabaya, macam-macam. Ngetokno Islami. Terus para peneliti itu tanya saya, "Pak Ba, apa memang ikhfaul Islam itu boleh, menyembunyikan Islam itu boleh?" Karena buktinya Cheng Ho itu ketika di Cina tidak memperlihatkan apa? Islam. Ya saya jawab, saya tidak punya hukum tentang itu. Tapi kalau sampean tanya tarikh, saya punya. Karena ini tidak baik difatwakan secara hukum. Kalau balik malih gitu. Ada masalah yang tidak baik difatwakan secara nopo? Hukum. Tapi kalau sampean tanya tarikhnya, saya punya. Apa Pak Baik tadi? Abu Dzar ketika Nabi minoritas. Abu Dzar itu orang pedalaman. Ketika Islam masih minoritas, kata Nabi, "Ya Abu Dzarrin, kamu menyembunyikan Islam kamu saja, jangan memperlihatkan apa? Islam. Nanti kamu dicincang sama umat kamu, sama kaum kamu. Nanti setelah saya menang, baru kamu boleh memperlihatkan apa? Islam kamu." Sehingga dalam tarikh ya ada ad-da'watu sirron, apa? Ad-da'watu sirron, salat sembunyi-sembunyi. Lah itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah sing ahabbul khalqi ilallah tahu ngalami salat sembunyi-sembunyi. Nggih mboten? Nabi Muhammad itu kekasih Pangeran nate ngalami salat sembunyi-sembunyi. Begitu juga awal-awal Islam. Lah sampean saiki takok. Tapi saiki Islam wis kuat, sembunyi ya ora oleh, Gus. Kuat ora kuwe mergo wong akeh. Lah saiki saudara kita yang di Hong Kong, di Timor Leste, mungkin di Australia. Paham ya? Macem-macem. Mulane sing apik ku anut ulama sing ijek jujur, wis pokoke riwayat itu diterangno, kejadian-kejadian sing dialami umat sahabat diterangno. Wis ora usah intervensi, wis pokoke ngono. Mulane saya katakan itu tidak baik difatwakan secara hukum, tapi ada padanan sejarahnya, ada padanan sejarahnya. Paham ya? Mulane akhirnya walhasil Nabi ku ninggalo qiyamul lail di masjid, tapi Umar ngelakoni. Ketika Umar dibantah, "Ya Umar, kenapa Anda sholat qiyamul lail secara berjamaah? Bukankah ini bid'ah?" Jadi riyen Sayyidina Umar ya nanti dituduh napa? Bid'ah. Mulane ki trimo kiai dituduh bid'ah wis meneng ae, wong Umar sing sahabat dituduh napa? Bid'ah. Jare Jawi Umar ya enak. Umpama iki bid'ah ya bid'ah paling apik bid'ah iki. Cara wong saiki aneh, bid'ah kok disifati apik. Sing dituduh bid'ah ora Umar tok, Kanjeng Nabi pertama dadi nabi ngajak wong Islam kuwi ambek Abu Jahal ya dituduh bid'ah. Mulane nek dituduh bid'ah tenang ae, Kanjeng Nabi ku nate dituduh napa? Bid'ah. Tapi Nabi ra didalili wa kullu bid'atin dhalalah. Mergo lho nggih tenan. Sampeyan apal Quran niku wonten ayat ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Muhdas maknane apa? Sing dianyarno. Mulane Kanjeng Nabi ketika dituduh bid'ah terus ngendikane kul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora bid'ah. Dadi Nabi tau dituduh bid'ah sampai diwahyani Allah, "Qul ya Muhammad ma kuntu bid'am minar rusul." Aku iku ora bid'ah. Mergo sing diarani bid'ah iku barang anyar. Barang anyar sing ora ana kembarane disebut bid'ah. Lah Nabi dadi nabi ora ana kembarane disebut bid'ah. Umar gawe traweh ora ana kembarane disebut bid'ah. Terus saiki wong rame-rame angger gak ana persis Nabi disebut iku sak goblok-goblokan niku sak akal-akalan. Bid'ah ngeten sampean tak terangno. Bukan karena saya orang pesantren mboten. Saya itu lebih hafal banyak hadis timbang sing sithik-sithik nuduh bid'ah. Bid'ah itu begini loh. Bid'ah itu yang mesti dolalah, yang mesti sesat. Itu mastadomat syariah yang berhadap-hadapan dengan apa? Syariat. Tapi jika bid'ah itu menguatkan syariat, maka tidak musuhnya syariat, tapi bagian dari syariat. Jadi bid'ah yang dolalah itu yang istodam. Istodam itu berhadap-hadapan. Mulane diarani Saddam Hussein, Saddam Hussein bapaknya jenakno iku Saddam. Saddam maknane tukang nyeruduk. Lah iku bapake kasil ketika anake dadi Saddam Hussein itu tukang napa? Nyeruduk. Wong Arab nak ndarani tukaran Saddam. Istidam maknane apa? Benturan sing keras napa? Istidam. Nah, sing diarani bid'ah dolalah iku sing berhadap-hadapan istidam, berhadap-hadapan sama syariat. Nak trimo gesekan utawa saling bersinergi utawa saling menolong itu tidak bid'ah. Nggih dalile gampang begini, ini hadis sahih. Kula mboten bela NU, ya ora bela Muhammadiyah, ora bela siapa-siapa. Ini cerita ilmu mawon, cerita ilmu. Ndak ada yang saya bela. Sahabat itu nanti, ini hadis sahih. Ada sahabat setelah iktidal. Nggih setelah napa? Iktidal. Sampe nak iktidal ngafat napa? Misalnya Robbana walakal hamdu terus mil'us samawati wa mil'al ardi. Ya mil'u ya bid'ah, Nabi macane mil'ah. Kabeh riwayat tuh Nabi macane mil'ah. Mulane kula di anak jenenge mil'ah tasbih mergo Nabi macane Robbana lakal hamdu. Hakadha fi jami'i riwayat bi fathil hamzah. Terus jare Imam Nawawi wa jaza raf'ul hamzah ala annaha sifatun. Lah kebetulan kiai Indonesia ku nahwune iku seneng sing gampang dadi Robbana lakal hamdu mil'us samawati mergo dadi naat iku nerkipe luwih gampang. Tapi riwayate mil'a. Berarti nak riwayate mil'a maca mil'u. Bid'ah, ya repot. Itu yang konsensus, yang normal. Tapi ada sahabat bacanya ndak begitu, banter pisan. Rungokno tenan nggih. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Setelah sholat selesai Nabi itu aqbala biwajhi, Nabi balik kanan terus tanya, ayyukum yaqulu hadil kalimah. Siapa tadi yang ngelafatkan kalimat itu? Wah itu sahabat diam semua karena sadar ini kalimat nggak kalimat masalah, ini nggak ajarannya Nabi, kalimat kreatif. Wah nggak, diam semua sahabat. Ah, pas diam semua terus takut sekali, terutama yang melafatkan takut sekali. Terus Nabi akhirnya dawuh, ndak kok, ndak ada masalah. Saya tadi itu kaget saja, ada 12 malaikat yabtadirunaha ayyuhum yakhudhu awal. Saya tadi kaget saja ada 12 malaikat yang rebutan kesusu nyatet di sing paling dhisik nyatet. Mergo begitu indahnya kalimat itu. Wah, akhirnya sahabat anadha ya Rasulullah. Nggak, artinya kan ada kalimat kreatif yang nggak diajarkan Nabi dan dibenarkan Nabi. Paham ya? Kalau baleni Mas. Ada kalimat yang nggak diajarkan Nabi, bahkan Nabi kaget karena merasa itu udah tidak diajarkan, tapi dibenarkan Nabi. Mulane kula yakin umpama Rasulullah pirsa kula ngaji terus sampean do gawa kitab, gawa pulpen ya seneng mawon. Ora iso dibid'ahno. Nabi ora iso nulis, berarti gawa pulpen bid'ah. Oh, Nabi ora tau nggo Jalalain. Nak Nabi nggo Jalalain berarti Imam Suyuti sedurunge Kanjeng Nabi, ya malah masalah kan. Apa meneh nggo Samsung, ah malah ora tau. Mosok Nabi Androidan kan enggak karep. Aneh-aneh. Mulane ada ono man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Mergo wong nyerupani kaum berarti fahuwa minhum. Ku nek ana sing kiai sing rada cangkem elek nak nyontoh. Berarti nak wong kafir kelambenan, kowe aja kelambenan. Mergo ben gak serupa mbek wong kafir. Kabeh serupa terus dianggap padha wong kafir, saiki nak wong kafir kelambenan, kowe ora usah kelambenan. Nak wong Yahudi duwe dhuwit, kowe ora usah duwe dhuwit. Ah, suwe-suwe nak persis, nak wong Yahudi ambekan, kowe ora usah. Ora usah kono berlebihan, kok angger mirip iku bid'ah Yahudi. Kulo nggih sering debat wong ekstrim. Maksudnya logika. Terus kedua, riwayat ini juga di hadis sahih. Ada sahabat entah saking gimana, ndak tahu saya. Iso dicurigai lah saya. Pokoknya mati urip nak ngimami kulhu, rakaat ula ya kulhu, rakaat saniyah ya kulhu. Sampai sariyah satu kontingen yang dipimpin sahabat itu bosen. Mergo tiap sholat itu kulhu. Notabene kulhu kan ibu rakaat ula tok, tasaniyah tok iku ula ya kulhu, saniyah kulhu. Ya mati urip kulhu. Berhari-hari. Padahal dia itu imam Masjid Quba. Akhirnya sahabat-sahabat sing weruh Quran itu komplain, "Ya Rasulullah, ini orang itu setiap sholat kok baca nopo? Kulhu. Itu gimana ya Rasulullah?" Ternyata terus saluhu, kata Nabi, ini di hadis sahih, saluhu, coba dia tanya. Dihadirkan ke Rasulullah, "Kenapa kamu kalau sholat kok selalu pakai kulhu?" Jawab pemuda tadi, li'annaha sifatur rahman, karena dalam kulhu itu hanya ada sifatnya Allah. Tidak ada kepentingan kulo, kepentingan sinten-sinten, li'annaha sifatullah. Fa uhibbu an aqra'ahu. Makanya saya senang membaca kulhu. Terus kata Nabi, akhbirhu fa innallaha yuhibbu. Kasih tahu dia Allah itu mencintai dia. Oh, itu kan bagus sekali itu, gak usah tabarok kulhu. Nggak, artinya itu kan tidak diajarkan Nabi kan selalu kulhu itu udah ajarannya dan tidak pernah Nabi itu selalu kulhu. Tapi ada orang kreatif selalu kulhu juga sama Nabi dibenarkan. Ya nggak bisa kan kamu pakai definisi bid'ah itu yang selalu pernah dilakukan Nabi itu tidak bid'ah, sunnah. Kalau nggak pernah dilakukan Nabi, bid'ah. Tidak bisa seperti itu. Apalagi kalau kamu ngaji usul fikih, wah malah ketoro, nak sing sithik-sithik nuduh bid'ah malah salah. Usul fikih malah nak maknani hadis itu diganti. Misalnya ngeten, niki sing persis teke hadis kula niku apal. Ittaqun nara walau bisyiqqi tamrotin. Ketika Nabi cerita prahara neraka, pokoke neraka iku repote ra karuan. Fattaqun nar walau bisyiqqi tamrotin. Neraka iku iso mbok wedeni, iso mbok lawan senajan to kelawan sak sigare kurma. Syiqqun niku sigar, ayo. Tamrin kurma. Mbok kamus paling goblok maknane tamrin niku kurma. Saiki kira sedekah ambek beras. Apa ana hadise Nabi walau bisyiqqi arzin? Tapi nak ulama usul fikih nafsiri ya bisyiqqi tamrotin e biqutin, pokoknya qut makanan yang jadi pokok di daerah situ kok mbok sedekahno iku termasuk tolak neraka. Dan aku anut sunah Rasul kudu persis, berarti kudu kurma. Terus Nabi nate dawuh la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsana syatin. Ki aja geman nyepelekno sedekah senajan to sak sampile wedhus. Terus kowe nak nyembelih pitik ora usah sedekah mergo mboten wedhus. Yo ora ono ulama mana. Makanya ulama usul fikih itu langsung diingeti. Nabi mewajibkan zakat neng tamer. Berarti Nabi wajibno zakat neng qut, neng makanan sing dadi makanan pokok. Jadi kata tamer digenti qut maknane. Berarti di beras wajib zakat. Lah nak nuruti persis Nabi berarti beras ra wajib zakat. Mergo Nabi ra tau zakati beras. Yo kacau kabeh mbok antem kromo ngoten. Tapi ya kita ya aja terus musuhan terus iki, biasa mawon. Kula nggih biasa kaya ora ono apa-apa. Wong kula sing alim biasa. Kula dituduh bid'ah tenang mawon. Arti tenang mergo wis tak anggap wis biasa mawon. Wong Nabi mawon nanti dituduh napa? Bid'ah, ora usah semangat hujah. Hujah ahli sunnah, ora usah hujah-hujah, biasa mawon. Tapi saya pastikan bahwa ngoten niku biasa. Mulane kula suwun, nak sampean dadi kiai, dadi ulama, aja geman monis wong Islam sing lagi susah. Iwa misalnya terawih biasa, nak takoki tiyang terawih sunat, iya sunat, Ramadan pisan ya terawih. Lah, tapi tiyang niku mboten terawih padahal ngeten-ngeten. Ya apik, nak dekne menawa apik ra terawih, waya mergawe sing ngoten. Sebut itu jenengan ngendikan kok ora jelas. Ya ora jelas kuwe malah dadi pangeran, ngger wong ape mbok hukumi somonge ngono. Nah, cara bapak riyen ngoten, anggere ana wong brengkel bapak ngoten. Mbah, aku dhewe ora pangeran, dadi ora mendesak ngukumi. Lah, aku pangeran tak hukumi, ora pangeran ada ngukumi, bar ora wis, jare bapak. Nah, kita ini kan ndak Tuhan, ngapain tuh mendesak ngukumi orang lain? Kita tidak ahkamul hakimin jika kita. Kan kita ini hanya analis, tukang analisa iku mergo hasud, mergo drengki. Mergo kowe lagi dadi imam, dadi nak sing traweh sithik keberatan. Jajal kowe di rival kiai sing kiai iku sing makmum sithik, terus kowe seneng. Wah, langgar iku sing makmum sithik, pancen ra disenengi wong kiai iku. Nak sing makmum aku akeh, pancen mbok ancam ra akeh. Kabeh mbok ancam. Mulane kula niku biasa terawih nak teng langgar kula, padahal langgar kula niku paling kathah sing terawih. Tapi iki sering tak kandhani mak, nak wonten udzur ya mun terawih, mak, mun dipeksa. Mosok Gus Ramadan pisan gak ya, nak wonten udzur ki prei ya ngono. Ya perkara niki khase ulama iku aja sampai majibno barang sing mboten napa wajib. Itu berat. Nggih napa? Berat. Nah, mulane iki sirine kena apa Rasulullah gak tahu adzan. Dadi adzan be imam ku apik adzan. Nah, nek nuruti sunah Rasul lah. Nak ngono ora usah adzan, mergo Nabi ku ora tahu adzan. Edan kabeh sak donya. Lah ya nek kepengin persis Nabi ke jogeman adzan, mergo Nabi gak tahu adzan. Dadi nak terus kowe aja dadi makmum, mergo Nabi ku dadi imam. Terus piye dunyane iku terus dadine? Mergo alasane sunah Nabi. Ane kula suwun biasa mawon nggih, sementing aja maksiat. Mun nganti kula sing dilarang Islam niku maksiat. Mane kula gadah guru, nek ana santri tirakat poso mboten seneng. Sing penting aja maksiat. Kowe tirakat terberat ku sing penting aja napa? Maksiat. Nah, barang-barang sunat itu dilakoni ya kena, ora ya napa? Mulane jare Imam Nawawi, hadis paling jelas ning liyane kewajiban hadisul A'rabi. Iku wong Arabi kan wong goblok. Baru kayak goblok nak takok vulgar. "Ya Rasulullah, saya ini mau tanya kamu. Kamu jangan tersinggung." Jadi dia datang dari Bedui, takok, "Ayyukum Muhammad, sapa di antara kalian Muhammad?" Terus dari sahabat-sahabat sing paling ganteng. Dia takok. "Ya Muhammad," si jangkar deh. "Saya ketemu sama utusan kamu. Terus utusan kamu bilang katanya kamu itu Rasulullah. Benar ya kamu Rasulullah?" "Iya, saya Rasulullah." Gak kurang ajar tuh ya. Betul. "Terus kata utusan kamu, katanya dalam aturan agama kamu itu saya harus sholat lima kali ya satu hari." "Iya." "Pas lima kali ya?" Dia sumpah, "Wallah la azidu ala dzalik wala anqus." Demi Tuhan, saya tidak akan nambahi dan tidak akan ngurangi. Tiap nabi nyebut dan puasa Ramadan, iya. Enggak ada yang lain, ndak, yang wajib hanya Ramadan. Demi Tuhan, saya tidak akan ngurangi dan tidak akan nambahi. Kuwate pokoke dinyang pas. Pokoke kabeh dinyang pas. Jadi itu mulai tentangnya. Tapi dawuh Nabi apa? Aflaha. Jadi orang itu bejo, wong iku dakhalal jannah. Padahal janji la azidu ala dzalik wala anqus. Tiap diwarai Nabi, demi Tuhan saya ndak akan nambah, ndak akan ngurang. Nah, nek sampean aja niru kula, kula maghrib ya pas, isya ya pas. Kula sering damuk bojo kula, "Gus, ulama mbok qobliyah qobliyah ta ba'diyah." Aku iku ijek eling hadis Arabi. Tapi sampean aja niru kula ya. Tenan kula ampun tiru, mboten sae. Tapi kula ya ora perlu niru jenengan. Dadi itu kan itu bahaya kalau saling niru, itu bahaya. Kalau saling niru artinya kan KW kan. Kalau KW 1, KW 2 kan masalah. Jadi nggak usah saling nopo niru. Terus tenggene Torekoh Mulamatiyah itu dulu ada Torekoh era Imam Sa'roni sebelumnya. Makanya di Manakib ada yang Mulamatiyah. Itu ada Torekoh orang-orang soleh yang nggak pernah sholat qobliyah. Gara-gara dia itu hidup di satu komunitas sama masyarakatnya itu pekerja. Dia hanya sholat fardu saja. Tapi do dadi wali. Gara-gara mensyariatkan tolabul halal itu fardun ala kulli muslimin. Sing penting wong do kerja golek rezeki sing nopo? Halal. Sakniki walian, wong korupsi bangun masjid, bisnisnya gelap apa ya senengane umroh. Jadi tolabul halal rapati diperhatekno, tapi sunnate artis rezekine komblodor yang kok hasilnya tinggu umroh. Macam-macam. Sunat-sunate ya digebut. Ya iku wis mbah alam, muga disepuro Pangeran. Mergo cari Ruhin nak ayu pantese kok ora disiksa, Gus, perkara. Kula cek eling, kula di kanca santri ini, santri jan santri kula. Oleh kadang iku wong ya bener. Dekne delok film-film Amerika lho, film-film kados dekne senengane delok film barat, kados Titanic, Sandra Bullock, senengane delok film. Pas iku perang Irak. Dekne ngakoni mbek ngaji kula, santri kula. Gus, kula badhe jujur mbek jenengan, tapi ampun seneni, tiyang Madura. Dadi nate melok ngaji kula teng mriki, ngaji mahal riyen. Apa, Jeng? Kula nak delok Jos Bus, Gus, iku ketok kafir harbine, Gus. Tapi nak delok wong kafir ayu bintang-bintang film kok koyo ora harbi, Gus. Lha kurang ajar, kurang ajar. Ternyata, Gus, ngukumi harbi yo butuh elek barang, Gus. Ya kita ini kan punya nafsu. Punya napa? Nafsu. Ya mulane nak kuwe ana pembantu kok mecahno piring, iku mbok amuk mesti ra krana pecah piringe. Mergo wis mecahno piring mbek elek. Paham? Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno piring lah. Lah saiki lho Mustofa wae iso bayang lho guyu kok. Artine ngene, ketika kowe dedale, kenapa mus pembantu mbok amuk? Lah yang nyekel piring hati-hati, Gus, ana tamu mecahno piring. Mesti mbek elek. Mergo umpama sing mecahno wong ayu, sing kowe berharap cintanya, kowe iso ngamuk. Berarti salah mecahno piring ta eleke? Eleke, cuma kowe bebas sok suci, salah ya krana mecah napa? Piring. Ya gak usah munafik, akoni. Iku nak jenenge menusa. Tekan nyebut alasan wae kadang bodoh. Saiki ana wong katokan cekak numpak GL, cahe wayu numpak cekak numpak GL. Terus kowe, anake sapa? Wong kok luput suwuk. Mergo ora dulur. Ora keluarga. Jajal iki misale anak. Gusti jiran sepurane sing jembar. Padha salah, tapi hukume beda. Kowe nak roh bocah nom ning perapatan ganggu wong liwat kan muangkel. Bocah ning perapatan ganggu wong liwat. Suatu saat kiai iku dikabari niku wonten putune jenengan. Muga-muga disepuro Pangeran. Piye wong padha ning perapatane bareng krungu putune. Lah itu sing dialami Nabi Ibrahim alaihis salam. Jadi Nabi Ibrahim kula cerita niki cerita ben nggih pelajaran nggih jenengan bahwa kita meskipun nahi mungkar iku mesti ana nafsune. Nggih nahi mungkar wae ana napa? Nafsune. Nabi Ibrahim ini cara kitab hikam nggih. Ning gone bab tiyang sing mukasafah kok gak di rahmat al-ilahiyah itu dianggap maring rusak Islam. Nabi Ibrahim diangkat Pangeran ning alam malakut. Bareng diangkat Pangeran ning alam malakut dipertontonkan sama orang-orang yang tukang maksiat. Terus Allah tanya Ibrahim, "Him, menurut kamu mereka yang tukang maksiat diapakan? Bunuh saja ya Allah, karena mereka makan dari rezeki engkau tapi maksiati engkau." Mbak Pangeran dituruti, dipateni. Sampai 3 kali kejadian, ya maksiat itu mulai zina, macam-macam lah, pokoknya yang enggak bener-bener. Sampai Pangeran dituruti. Suatu saat walhasil Nabi Ibrahim itu kok nyembelih anaknya, Ismail. Him, anakmu sembelih, Him, Ismail. Protes Nabi. Huwa samratu fuadi, itu buah hati saya, Gusti. Kok kon jenengan kon nyembelih ku piye? Kowe keberatan, Him? Nggih keberatan, Gusti, niki anak kula. Jawabe Pangeran, kowe gak eling zaman tak angkat ning alam malakut. Nak ana wong maksiat ngene-ngene mbok kon mateni tak turuti. Bareng aku ngongkon kowe kok mbok pikir. Kowe pas ngongkon aku ora tak pikir, ora usah ngongkon kowe kok mbok pikir. Terus Ibrahim jawab, "Lah niku anak kula, Gusti." Wong-wong iku ya kawula aku. Sama aku gak gelo ke usul mutan mateni. Lah saiki ketok. Benere cerita hikam iku ketok. Ayo jajal ke saiki misale muangkel mbek wong kuwecewa perkarane ra sopan macam-macam. Terus krungu. Krungu jebule wong iku anake wong sing tau ngutangi kowe. Sepuntene mboten ngertos ngono anake jenengan mesti. Sulaya janji yang ngono, misalnya Ruhin janjian mbek aku, sesuk dina apa, Hen? Selasa ya. Hen, sesuk jam 7 tak jak metu-metu, Hen. Ruhin gak teko. Miso-miso Ruhin mbek kiai ini nyulayani janji ngene-ngene. Perkarane Ruhin salah nyulayani janji, gak tepat waktu. Ngamuk aku. Tapi mesti Allah ku pirsa, plus aku ora diutang Ruhin. Misalnya aku diutang Ruhin 10 juta, mana ada nyulayani janji. Wah, ora apa-apa kabeh, gak nagih bener ora iku. Lha ndak, kita menuso mesti ana sebab sing di luar iku. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe, Mas. Keliru lah wis. Jadi aku ngamuk Ruhin nyulayan janji plus aku ora diutang ke Ruhin, dadi iso ngamuk. Nek diutang. Padha, wong elek nyulayani janji kowe iso ngamuk, nek wong ayu kowe iso ngamuk kan. Lha iku manusa, lha iku sing dimaksud wong iku mesti di hadzun nafsi. Mulane Sayyidina Ali nate muangkel mbek wong kafir, bareng ape dibuwacok, wong kafir yang ngidoni Sayyidina Ali, kena raine. Melayu Sayyidina Ali. Iku pancen wong kondang tenan Sayyidina. Ketika ditanya, "Ya Ali, kenapa kamu ndak jadi bacok?" "Pas ape tak bacok, mergo dekne kafir, dekne ngidoni aku. Akhirnya aku emosi, terus aku melayu. Mergo nek aku bacok dekne berarti intisoron nafsi, berarti aku nuruti egoku tersinggung diidoni raiku." Ya iso kowe. Jadi moh sida bacok mergo nek aku bacok saiki hadzun nafsi. Wong aku mau perang tanding demi li'ila'i kalimatillah, bareng wis wong kafir kalah ngidoni Sayyidina Ali. Melayu malah Sayyidina Ali. Ketika ditanya, "Kenapa ya Ali tinggal bacok gak sido?" "Aku mau meh bacok mergo dekne wong kafir sing lecehkan Tuhan, tapi mau ngidoni aku. Aku kuatir bacok dekne krono intisoron li nafsi, demi membela egoku." Wis ilmu ngene iki saiki sentek wis bar wis. Wis bar, wis tutup wae. Wis ilmu ngene wis tutup. Aku lho sing maklari tak urip-urip, kula tak urip-urip. Ya tepak-tepakan, ya ana sing percaya, ana sing ora, wis macam-macam. Tapi niki ilmu harus Anda dengar. Mbok angen-angen ya bener. Kowe iso gak ngamuk wong sing tau ngutangi kowe, iso? Wis layani janji lah. Lane nek ana wong kok pembantuku kurang ajar ngene-ngene, mbok omahmu. Kowe wis ora usah gorohno, tapi kowe langsung bayangno mesti ra ayu. Mergo nak ayu dekne berharap cintanya, iso ngamuk. Mulane anggere ana kiai kok ngamuk santri nemen-nemen, mesti kowe kurang salam template kan. Iso kowe ngamuk wong sing jasane akeh? Wong kowe ya menusa. Ora iso. Ben nek ngamuk aja tenanan, misale Ruhin nyulayani janji. Wah, sarap tenan Him wis jak dinteni kok aja tenanan, mesti nek ngamuk wis biasa. Wis kriting nyulayani janji sing ngono tok bar wis, ora usah berlebihan. Paham ya, dadi sing hati-hati gitu. Terus kita niku meskipun nahi mungkar, meskipun amar ma'ruf sing hati-hati, mergo kita gak lepas sangka nggawa hadzun nafsin nafsi. Mulane Sayyidina Ali niku masyhur. Ape mateni tiyang kafir, bareng tiyang ngidoni piyambake malah ra sida. Mergo kuwatire bacoke mergo hadzun nafsi. Nggih wau, terus niki eling-eling, niku dawuhe para ulama. Aja geman wong dipandu ambek hadzun nafsi. Mau kowe ngongkon semangat jamaah iku jangan-jangan mergo kowe imami. Lah nek kowe misale posisi ora imam, engko nang rapati semangat. Ngobrak-ngobrak wong napa? Jamaah. Engko ora trimo ngono wae. Nyatane tenan, bareng imame genti ngono. Ana tangga rapati jamaah, rapati gedeng, kaya rapopo. Tapi zaman imame kowe, nek ana tangga ra jamaah, sentimen ngombe aku. Tapi bareng imame genti, ora wong ra jamaah gak pati gedeng. Perkarane ndekne mboten napa? Engko nang ngono. Ada meneng toh, mergo akeh sing ngono, paham ya. Lah iya, mulane sing hati-hati. Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Terus budi ini sekedap ya. Falyahdhar ala inna lillahi ma fis samawati wal ardi qad ya'lamu ma antum alaihi.